gaweane ijeh nyes. Genti jigleng Mbak Lucy. Ya. Ambek jengleng. Sono. Kok padha eleke to sing dijengleng. Wis to awakmu beriman wae. Lu kudune karo setape Pak Haji sing ganteng memperbaiki keturunan. Kae goleke ya sing ganteng yo jumbuhke to. Ape doyan ngene iki nek ra bar nyapo ya. Nggih. Suwarane Awas Mas Rangga. gandeng belambiangan. Bubul. Nyok medon. Kok malah nangkring? Kowe ngerti ra sopan bengi iki. Puja perkasa. Lah piye kok jawab? Ha iki nyatane ditemplek ya sak panggah Pak. Rumah samu nyimplok sedel Vespa lho piye? Aku bareng cemplok kene kok kaya andeng-andeng. Cilik ngono. Awakmu Ora sithik. wis to gampang urusan iku. Iki lek gendong ke ora pas ngene iki. Ya piye to? Kalau ge netizen roh nek awakmu iki puja perkasa. Genti Elisa. Mbak Elisa. Ini sing ancur-ancur ini. Rupane dhewe kok nyambek ngelok koncone hancur. Alah wong kene kok ya. Disimak saking Taiwan Mbak Ira. Mbak Ira. Sembah nuwun salam untuk semuanya. Halo Taiwan, Sisye. Napa wi? Nahwal, Ori, Ima. Si kau diam. Ayo dijegleng, mumpung disimak juragane racaan Mas Komir, Manyaran, Pak Edeli, Wonocolo, Jonegoro, sembah nuwun. Sing apik Mbak Elisa ditenggani Pak Jumbo. Nggih. Pak Jumbo, sugeng lengka. Nah, Wong wedok seratenane dhewe-dhewe. oh iya. Ono akeh polahe. Nah, Carane goyang-goyang luar. Nah. Aku goyang dalam. oh ngono to. Goyang dalam iki. Goyang dalam ki piye? Merem aja gitu dirasakno goyange. Merem. Iki Ini lho. Mbak Ci, ngerti kowe. Cantik sejati ngene iki goyang dalam. Nyaram biai. No Duk. Alah. Hup. Kita karo Elisa tuk ora cocok. Ampun niki. Oh, ngono. Ngono, lek goyang dalem itu. Awakmu aja tiru ya. Engko nek tuk ngono. Goyang dalam. Iya sih. Balik mana nih? Iya. Ya. Bejo kowe aja. Rupa remuk iso jejer wong ayu-ayu. Alah ya pendak ning ngene iki ning omah ya kesiya-siya kok bae. Ya sing ajur-ajur rene. Tra yo bener sampean ndek bojo kaya Mbak Yosi, Mbak Elisa mulus-mulus ngono kuwi. Dadi pamane metu anakmu malah kaya ula-weling. Lorek. Pake wireng bibuke. Nek lari dalan malah lo langsung kaya polisi tidur. Ayo disimak Mas Yono King Sudo niki. Ya, lerekan karo Mbak Mardi komplit. Mbah Mudin Sambong. Oh, Mbah Jarman. Iya. Pianyo wangi. Yang biasalah ayo dalan. Biasa. Ayo.